Apa dadi seniman main. Angger lagi ganggu madang diladeni, rokok dinei, duit ya dinei, punangaring ketua rombongan jajal. Apa ora keterima? Inggih Kanjeng Rama. Loh, ya keterima banget. Ndara kuwe. Darang undang dong. Ora kaya kuwe. Ning arep penggawane tanggung jawab. Duit dikumpul aja go boros-boros. Angger lagi mangsa kanggon to ya sak nengen Di Samsu sak ngiwe NA. Warna ana super barang. Engko nek ora kanggo tenor. Ora cengengesan kedomone. Oh Allah, jaga kanthi lamun sing ditiru aja pamonmu ya. Apa dadi seniman main. Angger lagi ganggu madang diladeni, rokok dinei, duit ya dinei, punangaring ketua rombongan jajal. Apa ora keterima? Inggih Kanjeng Rama. Loh, ya keterima banget. Ndara kuwe. Darang undang dong. Ora kaya kuwe. Ning arep penggawane tanggung jawab. Duit dikumpul aja go boros-boros. Angger lagi mangsa kanggon to ya sak nengen Di Samsu sak ngiwe NA. Warna ana super barang. Engko nek ora kanggo tenor. Ora cengengesan kedomone. Oh Allah, jaga kanthi lamun sing ditiru aja pamonmu ya.